Lah sampeyan nek nglakoni kedoliman nggih, sampeyan aja mentang-mentang iki aku sing nglakoni, sing mlebu neraka aku dhewe nggih. Mboten saged ngoten nggih, mboten saged ngoten nggih. Maksudnya ngeten lho ya. Nalikane wonten tiyang kok nglakoni al-fasad, kerusakan fil ardi nggih, cara gampangane kedoliman ning gone alam raya ini, maka nanti akan berdampak buruk ning gone wong wedok, berdampak buruk ning gone anak. Ada ayat Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liudhiqahum ba'dalladzi amilu la'allahum yarji'un. Ayat Quran itu menegaskan kok kerusakan yang ada di bumi, di daratan, di lautan itu efek ulah manusia. Sampai ada rumus yang disampaikan oleh ulama ahli tafsir, ma min fasadin fil ardi illa wa fihi lil insani dakhalun. Tidak ada kerusakan di alam raya ini kecuali manusia pasti ikut berperan di dalamnya. Nggih. Dadi ana tanah sampai rusak sampai tanduri ora urip-urip. Tikus sampai nyerang, mesti ana kelakuane menungso. Mesti ana kelakuane apa? Menungso, nggih. Suwarga tansah mengolah wangit dicawisake kanggo sapa wae. Wa dzkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Teng mriki dielingno nggih. Karena dalam haji iku rata-rata bayangane wong kuwi maca talbiyah labbaik Allahumma labbaik nggih. Mulane perlu dieling lagi. Lah nalikane tanggal 11, 12 kalian 13 nggih. Itu yang disebut dengan ayyamut tasrek, hari-hari apa? Tasrek. Iku sampeyan dikir teng mriki dipun qayiti bitakbiri ing daramil jamarat nggih. Dadi nalikane balang jumrah iku ora kok labbaik Allahumma labbaik nggih. Tapi sampeyan maca takbir ya. Dadi nalikane nyawat watu nggih. Iku sampeyan apa? Allahu akbar nggih. Allahu akbar. Nah, cara kronologine zamane Nabi Ibrahim kan iku mbalangi apa? Setan nggih. Nalikane Nabi Ibrahim tek ganggu arep nyembelih apa? Nabi Ismail. Supaya ora nyembelih iku tek ganggu setan. Akhir tek balang nganggo apa? Krikil. Balang iblis nganggo apa? Krikil ngefek ora kira. Ya, tapi gayane gaya balang. Ora iso sampean terus angkruk-angkruk ning gone apa iku lingkaran jumroh kemudian sampean merek terus sampean cemplungno mboten sah. Karena apa? Karena ora balang nggih. Ora apa? Balang nggih. Dadi redaksi ning gone hadis iku apa? Balang nggih. Lah sing sampean balang ya kudu watu, ora iso sandal. Ya ora iso apa? Sandal mboten saged. Kemudian kopiamu tabarukan ora iso. Oke, jadi kaitannya dengan ramyul jamarat ya. Terus sampai takbir ya, takbir. Lah sebenarnya wa dzkurullah iki dawuhe Allah Subhanahu wa taala kan asli umum nggih. Wa dzkurwa sampean dzikir eling nang gone Allah Subhanahu wa taala. Tapi Imam Suyuti mengqayiti nalikane balang jumroh. Asline nggih boten. Ora kudu pas balang jumroh. Yang paling ditekankan berdasarkan beberapa dalil ku siji nalikane sampean balang jumroh itu ya takbir Allahu akbar. Sing kedua, ini baik orang yang haji ataupun tidak haji, yaitu sampean maca takbir khalfa sholawatil mafruḍah. Setiap sakwise nglakoni salat fardhu, mbok jamaah mbok ora. Lah itu dimulai yaitu tanggal 9. Nggih, tanggal 9. Subuh tanggal 9. Nggih, dadi semisal saiki malam 9 besar nggih, malam 9 apa? Besar ya. Lah iku kok iso nggih subuh ya. Sampai bar salat subuh iku tek sunano takbiran nggih. Allahu akbar, Allahu akbar nggih. Utawa ning gone fikih biasane sampai ning ngaji Fathul Qorib iku ono takbir muqayyad. Takbir yang dikoyiti karena harus dilaksanakan setelah salat fardhu nggih. Lah salat fardhu itu tidak harus sampean jamaah nggih. Sampean dhewean tetep tek sunano takbir Allahu akbar, Allahu akbar. Tapi biasanya wong kelalen, mbok kelalen ora paham, mbok sungkan kan macam-macam ya wong.
Tapi kadang ya ora. Lah itu nanti diakhiri nggih, diakhiri tanggal 13 salat ngasar. Nggih. Dadi cara gampangane nggih mau ngasar tanggal 13 besar nggih. Lah iku terakhir. Maghribe mau wis ora maca apa? Takbir nggih. Lha iku yang dimaksud wadzukurullaha fi ayyamin ma'dudat nggih. Soale napa wonten hadis ingkang nerangake ayyamut tasrikin adalah ayyamu aklin wa syurbin wa dzikrin nggih. Dadi hari-hari tasrik itu adalah hari-hari pesta sampean mangan ngombe saenake sampean. Tapi yo aja lali dikire. Sampean poso malah kriminal. Gayane khusuk posoe jebule keliru. Nggih. Wong redaksine hadis mawon ayyamu tasrikin, ayyamu aklin wa syurbin wa dzikrin nggih. Dadi yo hari makan-makan, hari minum, tapi yo aja lali apa? Dikire. Wong wis kadung mangan ku lali karo apa? Zikir, apa meneh kadung lesu panganane enak wis lali maca bismillah ya teelingno lesuwe lho ya wa dzkurullah fi ayyamin ma'dudat. Pun terus niki tak terangno babagan hukum nggih, babagan hukum. Dadi ning gone haji nggih, ning gone haji niku wonten istilah nafar awal, nafar tsani nggih. Ono istilah nafar awal, nafar tsani nggih. Pancen yo bahas hukum ini kudu jelimet nggih, ora cukup satu madhab nggih. Dan tidak cukup satu madhab ngeten nggih. Dadi wonten istilah nafar awal, nafar tsani. Nafar awal itu adalah sampeyan wis mbalang jumroh pada hari ke-11, hari ke-12. Iku wis mbalang jumroh kabeh. Nggih, tiga-tiganya sudah sampeyan balang jumroh nggih, buang kerikil lho, balang kerikil lho ya. Lah, kalau nafar awal berarti sebelum matahari tenggelam memasuki malam 13 sampai sudah meninggalkan Mina. Nggih, sudah meninggalkan Mina. Itu berarti nafar awal. Berarti nek sampeyan wis nafar awal nggih, maka untuk balang jumroh tanggal 13 sudah tidak wajib lagi. Iku sing dimaksud faman ta'ajjala fi yaumaini fala isma alai. Sampeyan kok cepet-cepetan nggih, tanggal 12 balang jumroh sadurunge surup sampeyan wis ninggal nomina, berarti itu namanya nafar awal. Sampeyan nglakoni nafar awal ya tetep fala isma alai nggih. Apa meneh kondisine wong biyen nggih. Artinya haji memang benar-benar butuh kekuatan. Nggih. Nek saiki ya bener butuh kekuatan, tapi tidak se ekstrim yang dulu. Nggih. Terus nalikane sampean kok malam 13 nggih, malam 13 kok masih berada di Mina, berarti sampean wajib balang jumroh tanggal 13. Lah itu nanti disebut dengan nafar tsani, nggih, nafar yang kedua. Nggih. Wis, jadi standarnya adalah sampean ninggal nomina itu tanggal 12 opo wis mlebu malam 13. Nek sampean ninggal nomina kok hari ke-12 nggih, hari 12 besar lho ya Dzulhijjah, berarti sampean wis nafar awal. Tapi nek sampean wis mlebu malam 13 kok isen ning gone Mina iku ora oleh sampean ninggal nombalan jumroh untuk hari 13. Wajib sampean laksanakan. Lah kecuali kalau sampean mengikuti madhabnya Abu Hanifah. Nggih. Kalau madhabnya Abu Hanifah mengatakan malam 13 kok masih di Mina kemudian meninggalkan Mina, maka itu hakikatnya sudah nafar awal. So itu kita terang, mbok paham berapa kita terang apa yang sudah rono, tapi kan harus paham. Tapi minimal sebenarnya sewaktu-waktu kalau sing mangkat kok kita arep takok sing sepuh sungkan, ya arep takok sing nom ora ning omahe kok sungkan, WA kan gampang karo sing nom. Nek sing tuwa kan saru jelas bawa WA. Assalamualaikum yi. Ya kan saru. Nek sing nom kan los. Assalamualaikum Gus. Monggo mriki Gus. Enak-enak nyantai. Ora. Lah repot ngomong di desa rate sana repot, sungkan rate sana. Terus teng mriki wonten qayat nggih, wonten qayat niki waman ta'akhkhara fala isma alaihi, wonten qayat 5 menit takok nggih.
Fungsi limani takon nopo nggih? Asline karena kan ngeten nggih, cara aturan hukum fikih baik pelakunya nggih sing nafar awal atau pelaku nafar tsani, baik orangnya takwa ataupun tidak takwa, itu kan enggak dalam standar hukum fikih nggih. Itu kan enggak ada pengaruhnya, nggih, enggak ada pengaruhnya. Maksudnya sing takwa ya oleh nglakoni, sing ora takwa ya oleh nglakoni nggih. Rata-rata tapi wis pegelen nggih, akhirnya milih nafar awal. Tapi teng mriki wonten kaya limani takwa bagi orang yang bertakwa. Teng mriku dipun tafsiri wa nafyul ismi limanit takwa. Tidak mendapatkan dosa, tidak ada dosa itu bagi orang yang takwa. Kenapa? Karena orang yang takwa adalah orang yang benar-benar haji. Okay. Itu li'annahu al-hajju fil haqiqat. Wong sing takwa iku wong sing haji bener-bener apa? Haji. Karena nek cara te gambarno niku kathah tiyang haji niku abal nggih. Sampeyan bayangno lho, umpama nganggo dawuh famang faradha fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Kadang wong haji nek ning gone Indonesia ne biasane miso, ning kono ora miso ketoke kok gatel kabeh lho gitu ya. Nggih. Jadi kalau melihat ayat-ayat seperti itu memang ya rawan ora haji hakikatan. Nggih. Kemudian lagi diantarane wonten hadis ingkang nerangake man hajja walam yarfus walam yafsuq raja'a kayaumi waladathu ummu. Nek ana wong haji kok ora tau omongan elek, ora tau kumpul bojone, nggih, dalam haji pada saat haji, iku kira-kira mulai piyambake kaya wong sing baru dilahirno ibuke. Tapi kan abot ngono. Mulane banyak riwayat-riwayat hadis yang memang mengatakan sebagian orang haji ini ditampa iku barokah wong haji liya. Nggih, barokah wong haji liya. Dadi sampean rasa pede. Jangan-jangan haji ini sampean haji syafaatan. Nggih, eling-eling haji apa? Syafaatan tenan nggih. Kula niku nate maos nggih. Wonten teng kitab karanganipun Sayyid Abu Bakar Sato nggih. Sayyid Abu Bakar Sato ya isih parek kok. Wong kula nek sanad kan Mbah Mun, Mbah Zubair, Mbah Fakih Mas Kumambang, Mbah Mahfud Termas, terus Sayyid Abu Bakar Sato nggih. Dadi tekan aku ya 5. Nggih, tekan aku 5 tadi saya parek. Tekan sampai nek jalur aku ya berarti 6. Kudu ngakoni. Pon 6 bocor kudu ngakoni nggih. Pancen tradisi pondok ngono kudu apal nggih, kudu apal nggih. Mengko ngantos niku Sayyid Abdul bin Alawil Haddad niku sekitar 21 22. Nggih, 21 22. Tekan Rasulullah paling kira-kira ya 30-an lah, 30-an. Tekan sampai 31 ya. Kudu gelem ra gelem kudu apa? Kudu gelem. Wan ngaten iki terus wonten ulama niku tabiin nggih, tabiin. Asmanipun Muhammad bin Muqaddir nggih. Muhammad bin Muqaddir niku seorang tabiin murid Abu Hurairah nggih, murid Abu Hurairah. Itu bukan hanya sebatas seorang ulama tapi nggih wali nggih. Tapi nggih wali nggih. Beliau niku nggih nate nyeritakake wonten riwayat nggih. Ketika wonten tiyang haji nggih, ya wali nggih, waline Allah Subhanahu wa taala haji, nalikane bar tawaf niku piyambake niku gofau tu gofatan nggih. Cara gampangane turu sak seliran nggih. Turu sak seliran. Tapi piyambake niku meskipun turu sak seliran niku kepanggih kalian kali malaikat terus entuk ilham saka Allah Subhanahu wa taala. Dadi malaikat nyampekno ning gone tiyang niku. Sedaya tiyang ingkang haji niki sing ditampa mung 6 tok. Pada saat itu ku jumlahe 600.000. Sing haji 600.000. Sing ditampa mung 6 tok. Nalikane entuk informasi kaya niku saka malaikat, wali niki tangi saka sarene niku dalam kondisi susah. Itu sekelas wali iki. Susah napa? Aku iki termasuk sing 6 sing ditampa, apa termasuk komunitas sing gak ditampa? Lha iku resmi saka malaikat cah, malaikat saka pangeran. Itu sekelas wali, makome sekelas wali. Tapi ternyata nggih nalikane piyambake niku wukuf ning gone Arafah, nggih. Wukuf ning gone Arafah.
piyambake niku pegelen nggih, pegelen dzikir, pegelen donga, pokoke pegelen istighfar dan seterusnya nggih. Piyambake niku nggih ghafautu ghafatan nggih. Aku turu sak seliran. Nggih. Niku ketemu kalian malaikat memberikan informasi bahwa seluruh jamaah haji iki haji nitik tompo barokah wong 6 lho. Barokah wong 6. Artinya yang sekian banyaknya nggih, 500.000 berapa itulah nggih, itu ternyata diterima haji ini barokah wong 6. Nggih. Wis niki kaitane kalian haji syafaat lho. Nggih, mulane mriki kenapa kok wonten qayyid limane takwa? Soale wong sing takwa itu adalah orang yang benar-benar haji secara hakikatan nggih. Artine ana wong mulai ku haji abal nggih. Tapi kadang ya ana wong ketulungan barokah haji. Biar ora tau salat bareng haji, mulai ya salat kok. Ya ketunan putih, ya sregep kok. Nggih. Kadang kita malah kalah kok. Nggih. Ternyata wong ngenteni tobat ngenteni Mekah dhisik. Paling dene mbiyen ora yakin Ka'bah ono ta ora ya. Bareng tekan kono ternyata Ka'bah ono. Akhirnya mantap salate sregep saya. Ya akeh. Eson bawa ceritane aneh-aneh. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilaihi tuhsarun. Wa minan nasi may yu'jibaka qawluhu fil hayatid dunya. Wa minan nasi lan iku setengah saking menungso. Man utawi ana wong yujibu kang gawakake kang ngagumake ka ing sira apa qaulu apa ucapane wong fil hayatid dunya ing dalam kehidupan donya. Tapi wala yujibu lan ora gawakno sapa wong ka ing sira fil akhirati ing dalam urusan akhirat. Alasane li mukhalafati krana nulayani wong nulayani liktiqadi marang keyakinane wong. Ane wa yushhidullaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul hisab. Wa yushhidu lan nyeksekno kono sapa wong Allah ing Allah. Maksudnya nyeksekno kuwi sumpah atas nama Allah. Alama ing atase perkara fi qalbihi kang tetep ing dalem atine wong annahu ing setuhune ma fi qalbi isine ati muafiqun iku nyocoki liqaulihi marang ucapane wong padahal wa hale utahe wong ku aladul hisami banget madonine aisyadidul khusumati tekse banget madonine laka marang sira. Waliat baika lan marang pengikut sira Muhammad. Li adawatihi krana gedhinge utawa musuhine wong laka marang sira Muhammad. Dadi kadang pengikut itu kena efeke gara-gara wong kuwi gething karo kepolone. Gething karo kepolone, pengikute kepol akhirnya musuhi sisa. Wa huwa utawi wong man yujibuka qauluhu fil hayatid dunya iku al-Ahnas Ibnu Syarik iku Ahnas bin Syarik. Karena ana kono sapa Ahnas bin Syarik iku munafikun wong munafik, tapi khulwal kalami, manis omongane. Nggih, sebagai pelut-pelut ini lho ya. Lin Nabi marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bentuk pelute yahlifu sumpah ngono sapa wong, andah ing setune wong ku mukminun iku iman. Bihi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa muhibbun ya sumpah wa muhibbun lan seneng kono sapa wong lahu marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhire fayudna mongko den parekno kono sapa wong majlisau ing majlise Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya cara panggonan akhire manggon ngarep ngono. Maksudnya orang dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Tapi fa'adaba nuling goroake hu ing wong sapa Allah fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono sumpahi. Wa marrolan lewatan kono sapa wong bizar'in kelawan tanduran. Wa humurin lan khimar-khimar, keledai-keledai. Libatil muslimina kedue pira-pira wong muslim. Fa akhraqa nuli ngobong kono sapa wong hu ing tanduran. Wa aqralan nyatone utawa gorok kono sapa wong ha ing keledai-keledai lailan ing dalam dalu. Kama qala wa ta'ala wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlikal hartha wan nasl.
Wa idza tawalla lan ing dalem nalikane mengo kono sapa wong insarafa tegese mengo sapa wong angka saking sira Muhammad, maksudnya ora dihadapane Kanjeng Nabi. Nalikane wong kuwi ora ning ngarepe Kanjeng Nabi, saa mengko tumandang ngono sapa wong masa tegese mlaku sapa wong. Melakune fil ardi ing dalem bumi liyufsida supaya gawe kerusakan kono sapa wong fiha ing dalem bumi. Wa yuhlika lan ngrusak kono sapa wong al-harsa ing tanduran wan nasla lan ndelok dawayat ngono ya keturunan ya. Min jumlatil fasadi lafat wa yuhlikal harsa wan nasl iku setengah saking jumlah kerusakan. Padahal wallahu ta'ala Gusti Allah iku la yuhibbu ora seneng sinten Allah al-fasada ing kerusakan ay layar dadi kese ora rido sinten Allah bi kelawan al-fasad nggih. Bagian iki bahas wong munafik nggih. Dadi kan sampean ngerti jeluntrunge wong berbahas apa? Berbahas haji kok ujug-ujug bahas wong munafik nggih. Ayat biyen ya, ayat biyen Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Sebagian Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar nggih. Kan ngerti jeluntrunge sampeyan nggih, karena bolak-balik kula nyampekno setiap ayat dari Al-Qur'an kuwi mesti ana munasabahe nggih, ana kesinkronane nggih, ana sambungane nggih. Dadi ora mungkin terus putus-tos mboten nggih. Dadi mesti ana kaitane antara satu ayat dengan ayat yang lain, antara satu surat dengan surat yang lain nggih. Bahkan antar kata nggih, antar kata dalam Quran itu mesti pilihane pangeran nggih. Iku ana ya ana kaitane nggih. Dadi ora sembarangan nggih, ora sembarangan. Nggih. Dadi kenapa kok teng mriki ujuk-ujuk langsung bahas tentang wong munafik, karena delok gambarane wong haji nggih, wong biyen niku nek delok ayat biyen niku wonten ayat faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya tapi wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Dadi njaluk ning gone pangeran babakan donya, akhire sampe ning gone akhirat ora entuk bagian blas. Dan itu karaktere wong kafir nggih, karaktere wong kafir. Karaktere wong mukmin kuwi nek bener-bener iman nggih, sampeyan ya mesti iso nglakoni iku wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah tapi aja lali akhirat wa fil akhirati hasanah. Iki ciri khas wong mukmin sing jelas-jelas menjadi simbole wong mukmin fil Quran. Lah yang disebutkan yang mriki itu adalah satu karaktere wong kafir, siji meneh karaktere wong mukmin. Ada satu kelompok yang belum diterangkan oleh Allah yaitu saknul munafik, karakter wong munafik. Lah iki lah mulai omtimo wa minan nasi mayyujibuka qalu iki nerang babakan sifate wong munafik nggih. Tapi sadere kula terangake ayat iki ngeten nggih, engko aja salah paham. Kok tanggamu kok arane munafik kabeh malah. Repot. Umpama bareng ngaji semengi bar terus bareng nang ngomong, "Oh, kowe munafik kok." Atau kula karo Quran kok cocok kok ya. Ngeten nggih. Kula niku nate mas keterangane, banae banten tugas sinten nggih. Sing jelas kula tesih modho. Dadi tunggu kapan kok saya lagi kula nerangake teng ngene teng kok ngene kaji rodi. Niku wonten an-nifaq itu fil aqidah, wonten an-nifaq itu fil amal nggih. Jadi status munafik itu ada kalanya dalam urusan akidah nggih, yakni secara dohir Islam tapi atine kafir. Itu berarti munafik dalam urusan akidah nggih, dalam urusan keyakinan nggih. Dadi dohire iku Islam, kemudian tapi atine kafir. Nah, itu nanti yang dibahas di sini nggih. Nah itu nanti ancamannya diantaranya kalau dalam Quran adalah innal munafiqina fi darkil asfali minan nar nggih. Dadi wong munafik itu manggon apa undak-undakan neraka sing paling ngisor nggih. Soalnya kan nek bahasa kanggo neraka iku darokat nggih. Nganggo dal nggih, darokat. Tapi nek nganggo dal nganggo kaf nggih, darokat. Iku ya udah-udakan ya. Nek cara Jawa mana itu udah-udakan ya, tanggal ngoten niku nggih. Tapi arahe mengisor. Nggih, arahe apa? Mengisor. Nek swarga iku bahasane darajat. Dal ra jim alif ta nggih, darajat. Lah nek darajat iku undak-undakan tapi arahe munggah.
Nggih, arah-arahe apa? Munggah nggih. Mulane wong ku nek mlebu neraka iki langsung glundeng. Ya, langsung glundeng. Wong pancen undak-undakane mengisor ya. Langsung apa? Glundung. Omane dosane putih-putih ya glundung. Water. Ya, tapi nek munggah nggih, munggah iku namanya derajat nggih. Namanya apa? Derajat nggih. Mulane dosa kuwi mesti ngebot-ngebot gegere kita. Apa munggah ning gone swarga ya abot soalnya apa dosane kakeyan. Dosa iku biasane narike mengisor. Nggih, mulane ning gone Quran disebutno alladzi anqadha roh. Nggih, sifate dosa iku apa? Ngebot-ngeboti gegere sampeyan. Nggih. Dadi sampeyan arep munggah tingkatan ning gone swarga iku abot gara-gara apa? Dosane sampeyan. Nggih. Pon niku kaitane kalian swarga kalian neraka terus saknul munafik nggih. Lah wonten munafik itu dalam urusan amal. Nek kita ya akeh sing kita ya. Dalam urusan amal nggih. Misal di antarane nek hadis contoh nggih. Ayatun nifak nggih, tanda-tandane kemunafikan kan ada 3. Rasulullah menyebutkan ayatun nifak salasun nggih. Tanda-tanda kemunafikan itu apa? 3. Idza hadasa kadzaba, nalikane ngomong ya bodoni nggih. Wa idza wa'ada akhlafa, nalikane janji ya ngingkari. Wa idza tumina khona, nalikane tewe amanat ya malah berkhianat nggih. Hadis ini tidak bisa kita terapkan hanya murni pada kemunafikan dalam urusan akidah, tapi ya iso nempel ning awake kita. Oke, jadi sampean punya kebiasaan nalikane ngomong kok bodoni iku berarti sampean ya kena virus-virus munafik, tapi dalam urusan amal. Nek dalam urusan amal ora iso sampean ancam nganggo ayat innal munafiqina fi darkil asfali minan nar nggih. Benten nggih. Konang berarti kamu munafik, itu tonggoku munafik. Akhirnya tonggone ngoreksi sampean. Oh ya munafik. Aja benten ya. Terus ayat yang mriki iku babakan munafik akidah nggih. Dadi ndohire Islam tapi jerone kafir nggih. Teng mriki dipun terangake wa minan nasi mayyujibuka qaulu fil hayatid dunya. Sebagian dari manusia, sebagian nggih, itu ada orang nek ngomong kuwi penak. Babakan dunia penak. Bahkan berulang kali Rasulullah SAW terkecoh, nggih, karena saking penake nek ngomong, nggih. Kadang kan ono wong model koyo ngene ku, welut tenan pancen kok, welut nggih, ngomong kuwi ngono, nggih. Semisal ono wong sampean jak ngaji ngono, alasane ya kuwi ngono, ya tanpa akal. Pada intine kadang pancen yo wong ora gelem ngaji intine ngono tok. Engko tek wae malah kiai ini rasa guyon apa? Ora ngaji. Marai kedalon iki apa? Padahal tujuannya mau siji, ora gelem ngaji tok. Tapi nek tek nalar nganggo akal, omongane masuk akal pancen. Nggih. Lha iku dulu ada seorang lelaki yang mriki disebut Ahnas bin Sarik. Itu orang munafik. Standarnya orang munafik itu Ahnas bin Sarik. Nek ngomong jare karepe Kanjeng Nabi ya pinu. Saking pinuke bahkan dia itu mengatasnamakan Allah. Itu yang dimaksud wa yushhidullaha ala ma fi qalbi. Nek sumpah atas nama Allah. Lah rata-rata nabi kan ngono. Rata-rata nabi ku nek wong kok wis wani nyebut pangeran iku berarti cara 99% berarti wis bener antara omongane karo atine wis cocok. Kemarin kalau nanti nyampe akhir gitu, kenapa sekelas Nabi Adam alaihissalam itu sampai tek godo iblis, gitu, tek godo iblis, kok sampai apa? Yo terbuai dan seterusnya, gitu. Karena iblis itu sudah mengatasnamakan Allah. Lah bayangannya Nabi kalau sudah mengatasnamakan Allah kan sudah, wes ora mikir panjang, podo karo sampean ini, gitu. Jadi sampean udah di anak buah. Dua nih bos sing sampean segani, sing sampean hormati. Sekali sampean dipanggil, kandhane koncone lho, awakmu tik celuk bos, padahal dibodoni. Kon moro ruangane. Karena saking hormate sampean, saking taate sampean ya spontan langsung moro, padahal dibodoni. Kenapa kok langsung demikian? Ya karena koncone sampean langsung menyebut nama bos, gitu. Sama seperti Nabi Adam. Mulane
ketika Nabi Adam itu ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, di antara dawuh Nabi Adam, mature Nabi Adam ning gone pangeran, aku ora nyangka ana makhluk bodoni atas namane jenengan. Karena iblis sudah mengatasnamakan Allah. Lah sama orang munafik. Kenapa Kanjeng Nabi sampai terkecoh? Bukan hanya omongannya halus, tapi sampai wa yushitu wa ala ma fi qalbi. Terus sampean terus kulaan tau apa terus bodoni bakul sumpah billahi wallahi demi Allah lho gluduk nyamber aku kadung kaya ngono kan rata-rata percaya mulane posisine Ahnas bin Sarik karena berani sumpah atas nama Allah bahwa dia adalah orang yang beriman seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirnya fayudna majlisahu posisinya itu sudah pada posisi orang terdekat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Saking pinternya ngomong, saking pinternya ngomong. Lah wong saiki rata-rata pengen niru Ahnas bin Sarik. Asline ya ora pengen niru, pancen wateke padha. Ya ngomong ngene, ngomong A, kelakuane B. Terus padahal yang mriki wa aladul hisab. Iki tak ceritane Ahnas bin Sarik dhisik. Ahnas bin Sarik itu adalah umdatul munafikin, pijakannya orang-orang munafik itu Ahnas bin Sarik, Ahnas bin Sarik. Di antara wong sing wani gembosi pasukane Rasulullah ketika perang Badar, ketika perang Badar, sebagian ya ana sing ngarani perang Uhud. Itu adalah Ahnas bin Sarik. Ahnas bin Sarik iku ngomongi pasukannya Kanjeng Nabi yang pada saat itu mau perang. Lah iya, nek pancen Muhammad iku rasul, Rasulullah, mesti kok menang. Kita gak ada gunanya. Maksudnya seandainya Muhammad itu benar-benar rasul, kok ana pangeran sing nulungi Muhammad. Keberadaan kita sama sekali gak penting, ngono lho. Omongannya kan yo penak ini ya. Ya bener pancen. Tapi seandainya Muhammad itu tidak Rasul, maka kita adalah orang yang paling selamat dari Muhammad. Karena Muhammad adalah penipu. Kalau kita tidak mengikuti Muhammad, berarti kita orang yang paling selamat. Iku omongane Ahnas bin Sarik sampai mempengaruhi pasukan Rasulullah sebanyak 300. Sampeyan bayang lho, peperangan wis kalong wong 300. Nggih. Mulai kadang ono wong gebos-gebosi banyak kelakuannya Ahnas bin Sarik terus loh dene yo. Ya bener atau janjian, tapi ning alam roh kita kira-kira wis ketemu paling kok ya wis ketemu. Dadi nek sidang iki padha bangsane. Lah yo ngomongin ngono tok. Sesederhana itu loh ngomongnya. Tapi orang yang terpengaruh dari omongannya itu sekitar 300 prajurit. Dadi mulai kalau wis akeh-akeh. Iku sing ngomong ya Ahnas bin Sarik. Padahal ngomong enak, ngomong enak. Lah iya sampeyan atas nama pangeran, atas nama Allah. Kan sudah luar biasa gitu. Tapi wa aladul hisam. Tapi karakter wong munafik pinter bantahan, pinter bantahan. Mulane pas ngaji ning Senin ngene Pak Mujib kan wonten hadis abghadur rijal ilallah al aladul khasimu, wong lanang sing paling tek gedhinge pangeran iku wong lanang sing senengane bantah-bantahan. Bantah-bantahan bukan untuk menegakkan kebenaran, betul. Nek bantah-bantahan sampai debat atas nama menegakkan kebenaran itu diapresiasi oleh Rasulullah. Tapi kalau ada orang bantah-bantahan, pinter debat untuk memperjuangkan kesalahan, lah itu yang dikritik oleh Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Di antaranya yang dicontohkan oleh para ulama ketika menafsiri ayat itu adalah sampai nek maca awalam yarol insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimum mubin. Wong kafir meskipun bahasanya itu manusia awalam yarol insanu mosok menungso gak ngerti anna khalaqnahu min nutfatin, kami yakni Allah menciptakan dia itu dari mani, dari apa? Mani. Mulai kadang wong-wong nek ngambungi anakku kadang lah iya mani nang lucune kaya ngono. Kadang tak istilahnya kaya ngono. Gen sadar iku pancen mani ngono ya. Anna khalaqnahu min nutfatin, ketika sudah saya jadikan manusia ternyata apa? Khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimum mubin. Ternyata dia itu kakek bantah. Sampai
ada orang kafir itu membantah Rasulullah dengan cara ono tulang, nggih. Ono tulang kuwi remet-remet diadepno Kanjeng Nabi. Mosok ngene pangeran iso balekno meneh. Nggih. Pangeran balekno meneh. Jawabane Kanjeng Nabi, iya, iso balekno meneh. Iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi karaktere wong kafir ya, kalau teng mriki adalah wong munafik, iku ora patek percaya karo aturane Allah Subhanahu wa taala, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Terus malih teng mriki dipun sebutake kriminal nggih. Kriminale Akhnas bin Sarik adalah wa idza tawalla sa'afil ardi liyufsida fiha wa yuhlikal harta wa nasl wallahu la yuhibbul fasad. Jadi Akhnas bin Sarik itu punya sisi kriminal lagi, bukan hanya kepada Rasulullah tapi kepada ba'dul muslimin, sebagian orang Islam. Jadi tandurane wong Islam itu dibakar, khimar-khimare keledai-keledai ini itu juga tek goroi. Karena mbok piye-piyekno tetep sisi perjuangan orang Islam itu sebagian lewat ekonomi, gelem ra gelem. Nggih. Artine ngene lho, nek wong Islam ora patek iso mangan, kendaraan ora patek duwe. Akhirnya kan yo loyo kabeh. Nek loyo serang gampang. Mulane kenapa taktiknya Akhnas bin Sarik? Kenapa yang dibakar adalah tanaman-tanaman orang Islam. Kemudian khimar, nggih, keledai-keledainya orang Islam. Karena itu sebagian kekuatan orang Islam itu adalah faktornya ekonomi. Kalau makanannya sudah tidak kecukupan, kendaraannya juga tidak kecukupan, maka nanti efeknya orang Islam lemes. Nek wong Islam lemes, coro tidak perang yo aras-arasen. Jadi penyerangannya lebih mudah daripada apa? Dalam kondisi ekonomi ini mapan. Mulane nggih, ngarep Pak Igi tak sampeno nggih. Apa percaya ora pokoke dalile Quran koyo ngono kok. Sampai nek maca dongane Nabi Ibrahim itu kan sekelas nabi lho, sekelas nabi nggih. Pancen nabi nganggo wahyu, nggih. Nabi nganggo wahyu. Bayangane sampeyan akhir rotok ngono ya. Padahal ya ora mesti lho. Biyen ya tau tak ulangno nek iki. Tapi kita delok sampeyan lali yo. Ini ki ngaji eling. Engko lho bar jajak ngajar rasa-rasan ilang kabeh. Di antara dengan Nabi Ibrahim itu adalah wa idz qala Ibrahimu rabbij'al hadza baladan amina. Terusan ayat itu warzuq ahlahu minats tsamarat. Dan tolong penduduk Mekah ini jenengan paringi rezeki dari sekian buah-buahan. Karena buah piye-piye nggih, sampean merdeka tapi mangan kangelan, ya ora merdeka ngene. Ora merdeka. Mulai satu yang diminta oleh Nabi Ibrahim adalah Mekah itu dadi aman. Sing kedua, soal makanan-makanan tercukupi. Soal wong nek mangan kecukupan iku biasa wis ayem. Mulai kula nate nerangno, kenapa wong kota iku luwih nyaman iktikaf fi awakhiril asri min Ramadan. Ya karena mang ning gone kulkas lengkap, ATM-e kecukupan. Wong desa gak iso kaya ngono. Mangkat esuk mulai sore ora apa-apa kok untuk suket tok. Saya mikir ekonomi, ngono mbok dalili 10 terakhir dari bulan Ramadan sing apik ibadah apa? Iktikaf. Ndek ini gak ngersulai wis apik ya. Wah, jadi nuansanya sudah berbeda. Lah yo ning kota-kota kan ngono, sregep-sregep iktikaf. Nggih. Mungkin ganjarannya ya luwih sing apa ning desa yo mikir dalu ya ora ngersulai wis apik. Wong mulai apa mangkat esuk mulai sore. Nek kadang ora apa-apa ya entuk suket ya. Karo nyawang sapi ini wedhus ayam wedhus kita lemu-lemu wis ngono ayam. Aku ora nyindir tapi ki wis fakta nggih. Jadi sebagian itu adalah faktor ekonomi. Jadi Akhnas punya perhitungan. Nggih, punya perhitungan kenapa kok yang dirusak adalah tanaman dan kendaraan. Nggih. Terus malih teng mriki nggih kita terangno bahasa-bahasa Quran nggih. Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha nggih. Ngeten nggih. Setiap kezoliman yang dilakukan oleh orang itu nanti akan berpengaruh pada bumi, gitu. Secara umum ya dunia, gitu. Secara umum dunia. Kezoliman model apapun, gitu. Kezoliman model apapun. Jadi semisal ono wong lanang ngani koyo anak apa bojone dhewe. Itu enggak boleh kita menggunakan dalil iki bojo-bojoku karek aku mboten saged.
Karena kedoliman yang sampean lakukan itu pasti berpengaruh ning gone apa? Dunya, nggih. Pasti berpengaruh ning gone dunya. Di antara yang pernah saya baca, nggih, di antara yang pernah saya baca, biyen iku cara woh-wohan iku ya gede-gede. Nggih, woh-wohan zamane Nabi Adam iku ya gede-gede manis-manis kabeh, gak ono. Kemudian woh-wohan iku apa? Kecut, pahit itu gak ono. Tapi kenapa sekarang ya sampai saiki kan ya ono ya. Ono buah iku pahit, ono buah iku sampai mendemi dan seterusnya. Itu terjadi ba'da qatli Qabil Habil. Setelah pembunuhan yang dilakukan Qabil terhadap Habil. Itu sudah mulai berubah. Nggih. Ngefek ning gone buah-buahan. Ya, jadi setiap kedoliman yang kita lakukan itu pasti ngefek. Sampai kula nate maos nggih ning gone karangane Al Imam Ad-Dimyati, beliau menjelaskan niatu zulmi minal malik, nggih. Niat kedoliman yang dilakukan oleh seorang raja. Jadi ada seorang raja pada saat itu belusukan, nggih, belusukan. Nek biyen kan ora ketok nggih iki raja ta ora, nggih. Ora ana media sosial, nggih, ora ana media sosial. Tapi bener-bener belusukan. Lah seorang raja ini menyaksikan ada salah satu rakyate iku duweni sapi siji. Nggih, duweni sapi siji. Tapi aneh, raja itu terheran-heran ketika rakyatnya tersebut meresapine siji kuwi, tapi 20 wadah kuwi full kabeh. Jarang terjadi seperti itu, nggih. 20 wadah songko sapi siji ternyata full kabeh. Padahal dalam satu waktu. Nggih, dalam satu waktu. Karena seorang raja melihat, wah, sapi kok apike kaya ngono. Dekne kok duweni krentek, nggih. Duweni krentek, wah, sesuk iki tak rebut sapine iki. Mentang-mentang raja, nggih. Mentang-mentang raja. Akhirnya nggih, sesuk dia melakukan belusukan lagi, nggih. Belusukan lagi. Padahal rakyatnya gak ngerti, nek raja ya ora ngerti, nggih. Belusukan meneh. Bareng tek peres, nggih. Tek peres pemilik dia, Mbak, mboten raja, nggih. Bareng tek peres iku 20, saiki wis gak kebak. Sing kebak mau 15 tok. Akhirnya rojo sing blusukan ini mendekati, nggih. Lah ketinggalan wingi kok 20. Wadah iku full. Sakniki kok pira? 15. Ternyata rakyat iki wali. Rakyat iki wali. Soale ana raja, nggih. Tapi udah gak ngerti nek kok raja. Soale ana raja iku duweni niat ape njupuk sapi ku iki. Ape nglakoni kedoliman. Mulane pangeran ngersakno sing asline ngebaki 20 wadah saiki kari 15. Karena kedolimane siapapun nggih itu nanti akan mempengaruhi kehidupan pola ning gone donya. Spontan setelah itu raja itu tobat. Nggih, dadi ana raja iku tobat, iku barokah susu sapi. Barokah sapi. Lah sapi nek nglakoni kedoliman nggih, sampean aja mentang-mentang iki aku sing nglakoni, sing mlebu neraka aku dhewe nggih. Mboten saged ngoten nggih, mboten saged ngoten nggih. Banyak lagi kisah-kisah seperti itu nggih. Mulane teng mriki disebutno sa'afil ardi liyufsida fiha. Terusan ayat wa yuhlikal harta wan nasl nggih. Efek kalau sudah ada kedoliman, sudah ada kerusakan di bumi, maka wa yuhlikal harta wan nasl. Wa yuhlikal harsa wan nasl niku wonten dua tafsiran nggih. Tafsiran pertama, al harsa iki pancen maknane adalah yo sawah-sawah nggih. Cara biyen nggih, cara sawah ora tewe pupuk yo ora ngefek. Ya maksudnya apik ngono lho, tetep apa? Apik. Sing kuno-kuno lho, kuno-kuno lho. Wong jadul-jadul. Nggih, ora ana pupuk kan yo ora apa-apa to. Ya, bakal aku ngene ceritani wong jero wetan kono lah. Sapa lah iki. Iya Gus, biyen niku wong talon iki lho. Nek njupuk tletong iso mriki, yo ora butuh pupuk, Gus. Tapi njupuke apa? Tletong iso kene, soalnya kene akeh tletong. Biyen koyo ngono tok. Lah saiki pupuk. Ojo kok salahno pupuke, ojo salahno tanahe. Dolemu lho mareni. Nggih, dolemu mareni ya. Dadi kerusakan nggone kebon ning nggone sawah iku diantara karena kedoliman sing sampean lakukan nggih. Sing kedua teng mriki wanasel nggih, wanasel. Yaiku kaitane kalian hasil nggih. Hasil ora kan biyen. Ya bae aja. Hasil ora kan biyen nggih. Saiki koyo apa?
Jagung ya tuku bibite nggih. Oh iya, orang biar lah, biar kadang aku teh ceritanya kadang sampai harus di bibit aku jaluk, sak kati tau apa gitu ya. Oke, wes itu tafsir yang pertama, ini kaitannya dengan dunia. Kayak yang kedua yang saya anggap lebih ekstrim ya, soalnya kaitannya kalian keluarga, gitu. Wayuhlikal harta itu ada sebagian mufassir yang mentafsiri al harta itu bukan kok sawah utawa tegal-tegalan tanah boten nggih. Tapi al harta itu adalah bojone sampean-sampean. Dan itu dibuktikan oleh sebagian ahli tafsir itu wonten ayat yang mengatakan nisa hukum harful lakum faktu harthakum annasyitum. Nggih. Bojomu iku minangka ladang tanduran. Jadi bojo itu kadang diistilahkan apa? Ladang tanduran. Sampai wonten ulama ingkang dawake, kenapa wong wedok iku ora kena dikumpuli bojone lewat guri. Soalnya nek lewat guri itu tidak menghasilkan apapun. Ora ngasilkan anak ngono lho. Padahal tujuannya kumpul iku supaya duweni keturunan ngono lho. Nggih. Mulai te istilahno harfun. Nggih. Terus wan nasl niku dipun tafsiri anak-anak kita. Nggih, anak-anak kita. Maksudnya ngeten lho ya. Nalikane wonten tiyang kok nglakoni al-fasad, kerusakan fil ardi, nggih. Cara gampangnya kedoliman ning gone alam raya ini, maka nanti akan berdampak buruk ning gone wong wedok, berdampak buruk ning gone anak. Wis iku mesti nggih, wis iku mesti. Nggih. Lah, memang sunatwa ya seperti itu. Sunatwa seperti itu. Kadang kita punya gambaran kalau kita ikut berperan aktif maka dunia jadi stabil. Padahal rumus tidak seperti itu, nggih. Rumus ulama-ulama tafsir boten ngoten. Ada ayat dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liudhiqahum ba'dalladzi amilu la'allahum yarji'un. Ayat Quran itu menegaskan kok kerusakan yang ada di bumi, di daratan, di lautan itu efek ulah manusia. Nggih, bima kasabat aydin nas. Bahasane menungso, boten jin yang dihitopi. Nggih, boten kewan. Tapi yang dihitopi oleh Allah adalah bima kasabat aydin nas. Dadi ana kerusakan ning gone daratan, ana kerusakan ning gone lautan itu gara-gara ulah perilaku manusia piyambak. Mulane wonten kesimpulan ulama ahli tafsir, dunia itu pengen tentrem temenanan itu kalau memang seluruh manusia, ini tahapan yang paling tertinggi, seluruh manusia nggak usah aktif, orang nggak usah ngelakoni apa-apa, nggak usah ngelakoni, tapi kan nggak mungkin, sampai ada rumus yang disampaikan oleh ulama ahli tafsir, ma min fasadin fil ardi illa wa fihi lil insani dakhalun. Tidak ada kerusakan di alam raya ini kecuali manusia pasti ikut berperan di dalamnya. Nggih. Dadi ana tanah sampai rusak sampai tanduri ora urip-urip. Tikus sampai nyerang, mesti ana kelakuane menungso. Mesti ana kelakuane apa? Menungso, nggih. Lah sampai nek pengen nggih tentrem sampai iso ngatur wong sak alam donya ora usah aktif apa-apa. Ya ora ngaji, ya ora macul, ya ora ngarit ya. Sapine sampe culno wae. Wedhus sampe culno, pitike culno wae. Kok yo dame-dame wae. Itu malah stabil. Kenapa stabil? Karena al aslu fil ardi adalah asolah. Karena hukum asli dunia itu dalam kondisi baik-baik saja. Ono ne kerusakan ini goro-goro kelakuan kita di dhewe. Tapi bayangane menungso, tolak ukur akali menungso kadang umpama ora bertindak. Wes mulai gitu ya. Mulai. Wes, itu tingkatan pertama. Tingkatan yang kedua kalau pengen stabil, nggih. Saya menyampaikan rumus ulama mawon, nggih. Kalau pengen stabil, karena kita mau nggak mau harus aktif, nggih. Mau nggak mau. Itu harus ada yang aktif dan harus ada yang non aktif. Dan itu harus seimbang. Nggih. Ini kalau memang kita menginginkan idza aradtum halat dunya mustaqimatan. Okay. Kalau memang sampean semua pengen menghendaki dunia itu dalam kondisi stabil,
itu antara yang aktif dan yang tidak aktif harus seimbang. Nek cara bahasane ulama-ulama tafsir, if'al karo la taf'al, cara gampang yo amar ma'ruf nahi mungkar kudu seimbang. Sekarang enggak seimbang sekarang itu. Mungkin sing amar ma'ruf akeh kuwi. Wong ngandani tok ayo salat. Karena ora paten untuk kritik. Jajal ono wong ngombe ngombe uwek terus sampean cowok wae. Ada komentar gelo tenan ya. Karena enggak stabil ya. Lah, ketika ini enggak stabil, maka jangan berharap kondisi dunia itu mustaqimatan. Pasti kondisi dunia itu tidak dalam kondisi stabil. Lah contoh sederhana kayak gini, kita itu kan sering kita sebagai rakyat nyalano pemerintah. Pemerintah yang padha ngono nyalano rakyate. Rakyat ora taat bayar pajak, ra bayar pajak. Sing rakyate, sing rakyat sing taat, sing taat. Bayar pajak ya padha wae. Akhirnya gak ketemu, nggih. Akhirnya gak ketemu. Seandainya uang seandainya tapi kita kok ya anu. Umpama kaya zamane Abu Bakar itu stabil. Zamane Abu Bakar iku pimpinan menteri nggih, iku kaya dening Abu Bakar, menterine Sayyidina Umar. Rakyate kaya Sayyidina Ali, Abdurrahman bin Auf. Dadi rakyate taat tenanan karo pimpinane, sing pimpinan ngopeni tenanan karo rakyate. Dulu iya lho. Abu Bakar lho nggih, Abu Bakar. Kita ceritanya sedikit tentang Abu Bakar ya. Abu Bakar ku wis diangkat dadi pimpinan negara. Niku mawon isih kerja ning pasar. Mulai kok pasar ketemu Sayyidina Umar. Ketemu Sayyidina Umar. Dia tegur kalau kowe kowe wis dadi pimpinan negara isih mergawe ning pasar. Jawabannya Abu Bakar ya simpel. Lha kok aku nek ora mergawe sing ngopeni keluargaku sapa? Akhirnya Sayyidina Umar malah mikir, iya. Akhirnya Sayyidina Umar ngumpul no menteri-menteri ini, tokoh-tokoh sahabat yang tertinggi pada saat itu kumpul no. Iki ngene. Abu Bakar wis dadi apa? Pimpinan negara, tapi saya mergawe ning ngene pasar. Aku mau ketemu, ya aku mau kepethuk. Piye iki umpama ana kas negara, nggih, ada kas negara yang nanti gawe mbayari Abu Bakar. Jadi Abu Bakar gak usah mergawe. Akhirnya seluruh sahabat sepakat. Mulane ada uang kas negara pertama kali, iku erane Sayyidina Abu Bakar. Zaman Rasulullah gak ono. Ya bid'ah tenan iki lho, bid'ah tenan. Tapi coba dalil finar, bid'ah tenan. Enggak ada zamannya Rasulullah kas negara, enggak ada. Adanya eranya Sayyidina Abu Bakar. Jadi mulane Sayyidina Abu Bakar itu untuk gaji sangka kas negara. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar gak mergawe. Selama 2 tahun ngantos ajeng kapundhut, kemudian Sayyidina Abu Bakar manggil ning gone Sayyidah Aisyah konotal keluargane kabeh iku entek pira mangan bondo negara. Konotal nek wis ketemu totalane pira apik sauri. Undang ta ora? Ono pimpinan kaya ngene ku. Gak ono. Ya, akhirnya teh sauri. Jadi cara gampangnya Sayyidina Abu Bakar menggunakan uang kas negara itu atas nama ndekne utang. Akhirnya pada saat ajeng kapundhut bayar di mati. Iku Sayyidina Abu Bakar. Rakyatnya apik-apik. Semono uga tradisi-tradisi yang seperti itu dilakukan oleh Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz luar biasa. Luar biasa. Sampai kalau nanti nerangake nggih, nalikane beliau iku diangkat pertama kali dadi pimpinan negara, iku ngomongi keluargane, bojo-bojone tak omong, sampeyan milih aku, tapi ora tak openi. Apa milih tak talak? Soalnya prediksi ini Umar bin Abdul Aziz jelas aku kayak ngopeni keluarga. Ternyata bojo-bojone iku milih kula tetep nderekake jenengan. Gua akhirnya langsung tangisan tak omong. Mulane sampai diterangno kalian para ulama, saking detail ulama nerangno Umar bin Abdul Aziz itu nalikane jabat dadi pimpinan negara, iku adus jinabah itu mau ping 7 tok. Ya, apa kumpul ya. Iku beliau ya.
Sampai zaman Sayyidina Umar ono singo jagungan karo wedhus ya zaman Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Kenapa ya? Karena semuanya adil, ya, semuanya adil. Jadi nalikane adil, itu orang no antara satu dengan yang lain saling memangsa, saling ketakutan gak ono. Karena adil, ya. Nah kita kan gak ngono saiki ya. Kondisine ora stabil sing ngene iki lah. Wa idza qila lahu taqillah akhadha bil izzah wal maula salli wa sallim iman